Putrek bat sakit kepala. Putrek siap kapan saja. Putrek selalu oke. Setiap saat dan kapan saja. Pedito, pedito, basi tumo, sakendok-kendoke. Dah, pedito bareng kok didol. Panggil cong, katur lagunipun Pantai Kelayar. Kesuwen gak ana sing metani nek dhewe iki mula cukup dipeditok. Lah iya. Yo. Asa Tristar Video Production. Damar Mulyo Son